Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa kembali dengan Zaki Musik. Berkaraoke Ria. Padha nelongso jamane jaman rekoso, urip pancen angel kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng, ulat aja peteng budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Ayo bergoyang terus. Aja do padha nelongso, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng, ulat aja peteng nati kongkon ya sing temen, lah apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Padha nelongso jamane jaman rekoso, urip pancen angel kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng, ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen. Terima kasih. Terima kasih teman-teman yang sudah bergabung bersama Zaki Musik di kesempatan malam hari ini.